Ini kata saat ambil pulau ini mungkin dapat menjejima saat lama pulau dapat kalau panjenengan kalau tenik orang tidak tidak orang itu pas ada kan fotonya Lestari jauh pirang itu Injil Injil Pesuginya dengan saning sun berkah panas di dalam suang pulau nato negara kerja bukan kesukaan akan sumbang banget betas pulau kunjung kan iya insun ompan cinta di sini Injil sama kamu terakhir Esto akan jelas. Itu tuh soal kalau dengan saling semua. Iya. Jelas. Tadi. Di perayaan pangan paling bawah insur pangan nanti barang pangan anggur irotan tekti marah insur siro insur itu binongko coba ingat siro aku keparang belum aku bila segala pangangan kewajiban untuk masyarakat di mana pantik segala sampun kumoto boten wonten ingkang jina wong bilih Kanjeng Ratu badhe tidak dipercaya sawise ingsun mirnati kang dadi atune bombong rasane seneng banget yo sira tansah bekti marang ingsun jalaran anggon ingsun marang cah marang sing uga timbang karo kang sira amargi sedaya kang kok paling dengan dalem kok kathah dumateng kula sak-sak kula iki derek jadi katentreman caya kapal jarwoten kraton iya bener ora jen pancen iki kan tak ora sabar karo biro panis gentenan sing didangu piro Pak tes kendeng siro ingsun kepengin bombong ingsun iki anggo biro tansah njogo wis iki ngakon orang daging mulai pandangan ide adalah para jalan suku dengan hadis anggo dirotatis glad beko rajin ngomong makan nanggo kabeh percaya kang dadi andane coba tinggal
Inggih, kepareng matur Kanjeng Ratu. Sedaya prajurit Handang kula, sedaya sampun sami traktir dinas anggenipun ngolah kredakaken dedam Kanjeng Ratu. Tembok dene Kanjeng Ratu badhe niki preksa sampun boten jiwani Kanjeng Ratu. Kangen ing panas. Mula pakati kang becik-becik suasana. Inggih, soal ono ing asilaken ingsun bakal ngaturake apa kang dadi penggalih kabeh orang ingsun saketara anggone jumeneng kabeh ostapa ingsun promosok gombongan nang ono kang bakal ingsun Kanjeng Ratu menika badhe ngendika menapa sumangga. Sedaya para prajurit tumunggu kula sampun sumadyo. Monggo. Kula aku iki ndang buka kabeh. ora ikan tonggan kabeh para kawula wis ora sambar sandang kebokan nanging iman wis saketara ingsun jumeneng itu ana durung derbe sisinya Kula nggih nderek priatos sadhangipun panjenengan jumeneng ratu wonten ing kraton kok dereng katingal. Nanging sampun patos panjenengan kok ratu sing ora kekurangan. Sinten boten tresna. Sinten ingkang boten dipun nampi dados karo panjenengan. apa ya kang silaturahmi Ganggung nika menawi matur menapa wonten. yen ingsun mongso seneng sampai ingsun mirengake apa sira atur piye Ngaten dados. Estunipun kula sampun saketawis wekdal nyuwun lilah panjenengan dalem. Dungo kaliyan juga panjenengan dalem napa sak dangunipun dados ratu dereng kagungan. Mila saking menika kula mantun matur wonten ing panjenengan. Sok sinten priya bidang ingkang badhe ngersakaken panjenengan menika priya ingkang nyantun. Mila kula ngaturake sayeng boro tetandingan. Kajeng kula kados ngaten menika kula saged milih sinten priya ingkang pantes nganti anggen panjenengan jumeneng ratu wonten ing kraton Banten iki Kanjeng Ratu. pira tutulan Inggih, aku ya sira sak keloro bakal sarujuk apa kan diaturake Nggih. Dipikir sithik aja meni setuju, sarujuk. Kok melu maju perang lho. Inggih, bener ta Garindumi? Nggih, bener ta? Bener. Sedaya menika kangge jadi kencar-kencaring asma panjenenganipun jumeneng nata wonten ing kraton. iya Ya. Pringgo internet nganti panjenengan menika yo aja men pringgo sing sak-sake lho. Paling boten aregro. Utawa yo patih. Patih yo
lurah apa jemput apa polisi. Nggih upami partai yo aja men waton partai ngoten kabeh yo senajan tuwa sethithik iki sing kanggo pinter ngene. Ini menikah sedaya kangge ngerti nyalaken dan mau berpikir Iya. Aku percaya. piye? Sira kabeh kan menawa ingsun ing mengkone diklompo dening priya. Kudune sing bijaksana. Sing bagus. Nggih, piye bagus ngoten tiga nomor sing penting niku iso ngampuni ing perjalanan jumlah apa menika kan saat ini angel golek yo pinter yo bagus iki kanggo nggih. Kowe iki tenan bali omongan ora usah kamu. Iya iya. Omongan sing aku. Nanging apa yang bisa kita kan bisa Pulau kita terus menikah burung menikah inggil. Nah ini tetap wonten ingkang sak kelako inggil. Sak menika aja pengalaman menika dereng wonten ingkang saged ngasoraken patih kalih. Nanging panjenengan sampun watos. Panjenengan mesti kemawon dadi wonten ingkang mampu. Benjang menapa dadi wonten ingkang patih kalih. Kan orang tidak tinggal di surat tulisan bila dalam kalau semua dalam buat para muda kalau buatan yang tegas tangguh kalian penjenengan nah ini lo nembe sak menikah pulau menikah pinangi kalian penjenengan Sumatera kalian penjenengan terus menawi kepala terus penjenengan dan nek pulau salam paling kalau itu udah kelip Assalamualaikum dipun tepanaken nggih kula pun patih salukan saking kasultan paling patih salukan menawi ngaten sami kula menika nggih pepatih wonten ing kraton Banten patih galuh dados panjenengan ingkang nggih asmanipun patih galuh Ajeng, Dios niku mawon ratu macam-macam banget. Nggih. Lajeng kersanipun sowan wonten kersanipun Kanjeng Ratu menika menapa? Parmato patih nggih. Menawi dipun keparentaken kula badhe matur piyambak wonten saknipun Gusti Putri Ratu. Oh, badhe matur piyambak. Nggih. Langgah tersebut matur wonten sampun Kanjeng Ratu lan nggih. Oh. Ora bae. Nggih, ketake. Menika wonten sowanipun Patih Saloka saking Palembang. Dene wigatosipun badhe matur piyambak wonten panjenengan. Kalau sumangga kan. Iya. Dikanake Patih Saloka. Kula sira ora tak tinggal. Sowan meninggal sanesipun
Keparing hidup, lepat nguncik pak. Sak derengipun kula ngaturaken bekti kula kunjuk ingsun Joya seperti ingsun sak pak. banjur derbi sira suwe Engkang sebesar kula marang suwang pangsa dalem Kanjeng Prabu ngaturaken salam tatlih saking pepundhen kula kasultanan Agung mugi pun dumateng Kanjeng Prabu tatlih atur salajengipun ngebun-ngebun jagat jawah sonten Wangapun Gusti Putri Ratu Sakti sapanganipun badhenipun sekaaken dados garwa langswari wonten kraton Palu. dados kampus supaya nglampahi masuk ing besok bakal digarwa dening sontak Leres keling bawasis ana ing mula sira diprayogaken ingsun bakal wawan hukuman esuk aku penangan padahal iki keling suwan pepatik kepingin mugi patembus walaupun bawasis ingsun tak banyak injil aku dalem ibadah salam terus ampun mireng dereng menawi kraton Banten wonten sami dereng kula dereng mireng saya borone kagem sinten kemawon boten malas menika kawula utawi nang kanca sok sinten priya ing badhe garwa Kanjeng Ratu Rangkusan nanging saranipun kedah saged ngawuraken patih garwa. Napa iki? Napa bingung? Ya bingung. Lah tamu badhe ngesakaken Kanjeng Ratu napa kedah gelem kalih peci. Menika sampun dados tatanan. Nek mengaken jaluk bondo kula iki katon kurangan. Wong cilik iki jaluk aja kula. Oh iki patih. Nek ora tak kaki Kanjeng Ratu. Iki ngapun. Boten sampe. Tunggu wonten ing alun-alun. Mangke kula iki badhe mangan pijen. Sendika kula teko. Yes.